Tulungagung. Dan yang ada di sebelah kiri wasit 1 dengan kostum kebanggaannya merah hati putih dan bercelana hitam. Kita kasih tepuk tangan putra Tugu Rejo Kediri Jawa Timur. Bagi para penonton yang akan memimpin jalannya pertandingan di babak 8 besar untuk malam hari ini, Bulu Tondo menghadapi Tugu Rejo. Wasit 1 Saudara Hedi, wasit 2 Mas Biraja, keduanya wasit nasional. Selamat menyaksikan. Ya, yang kemarin yang digembor-gemborkan adalah Bulu Tondo sebagai juara. Ternyata ya, jadi sing tuan rumah dia enak ning Kalimantan. Tapi diganteni ya. Ya, ini diganteni. Kita ndak situ berarti. Oh, ndak oleh. Nah, ini dari Ferdino ya, pemain-pemain muda. Nomor 5 ada Riko, Adi nomor 1, 4 ada Rizky, 3 ada Reza, 6 Daniel Bon, 2 ada Davi, 8 ada gue baru main malam ke wis digoreng ki Mang. Wis karo Sultan Tan. Gue baru mangan kono Tan. Nanti Kataku upama mangan gas jejer awakmu. mangan Edi. Aku yo gal lho. Jagomu ndi? Mana saset piye maksudnya? Saset dong ngono ya. Piye maksudmu nang saset ki? Oh, wis menang saset. Lor wis menang saset lho main iki. Oh, por siji. Lek ngomong, iki kaji lho ngomong menang saset. Asem. Lho ora main. Lumayan. Cek SMP kelas 3. Iki piye kok bingung gitu. SMP kelas 9. Sango. Mas Bambang. Oh, ini YouTube-nya teko Jombang ya enek. Terus Dimas Saputra ya enek. Mojokerto iki. Nah, terus GTM Official dari Angkasa Sport. Pok komplit dari Ferdino nomor punggung 8 di sana untuk melakukan serban ada Parel. Nah, itu udah dibanding-bandingin ya. Poh, bocah lek dhuwur yo banter anggitmu, yo metu. Penak sing cilik-cilik ngene nyarpen ndak teko. Bademen kabeh. Kan gelis. Nah, angka menjadi 2-0. Nah, 2-0 kita. Dari Parel. Masih gagal. Di sana dari Tugu Kediri. Nomor punggung 4 ke jenenge Iqbal. Dure 190. 190. Loh. Modal 190. Nah, nek cah kuwi. Satu cepat dibiarkan. Poin untuk nomor punggung 6 kuwi jenenge ada Daniel. Lindungono aku lho, Mas. Daniel. Pak Budi campur yang dhuwur ngarep. Karo pemaine dhuwur-dhuwur. Nah, anake Bang
anu, kali Bang Dul. Bake Alvero. Bapake. Bang Dul piye? Cangkemmu apa? Cangkemmu dhewe. Sarul, cangkemmu bengok tak tapuk lho, Pan. Tapuk setan. Hei! Gatekan. Po! Kok ndak teko barang ya nyemes ya? Kalau kowe sore mau wi. Anggitmu lemah iki bahaya lho, Bro. Lemah bahaya iki. Nah, cara wong Jawa terlalu kencang ya tenan dileput. Penting aku memancep Akeh ya. kejadian ngono. Kalau 10 tak mata. Aku butuh sikil ben dawa kono malah kedawan. Nando. Oh, cangkem. Cangkem dhewe kuwi. Menjadi 5-3. Rasa nggih cangkem. 3-5. Di sana Tugurejo. Lakukan cerpen nomor punggung 5. Kayak jenenge ada Akbar. Ya toh. Lah angkitmu apa ngene iki terpeh dhuwur iki iso. Iki tenanan iki. Jatuh oh. Kedawan sikil. Heeh. Iki ditikil nang goleng kok. Nah. Isik. Wah, bene ra apa-apa. Iki mung Rehan yo ora iso teko. Dimas yo ndak iso teko. Terus Ega yo ndak iso teko. Sing teko Adit. Sing teko Edi. Loh, ora teko panjenengan. Nah, dibrok parannya ke sana. Dari Sultan. Sultan main poli seiki. Seorang Sultan main poli. Nah, ndak teko bene ora oleh miso le musuh-musuh mono-mono, miso ora kena sikil malah. Bene nah. Jauh ra tenan kaget aku mayoan. Akhirnya 5-7 Tugurejo. Bisa kena nah. Nah, enggak keluar. Nah. Betul kan lekai? Lekai metu kan? Laku munine keri yo bare ngono. Lah tak disit tapuk cangkemku aku engko. Oh, kene tak tapukane. Loh. Nah, Pulau Tondo menjadi 86. Gambare rokok Mas Bambang. Bambang Coca-Cola. Ramane kon lejas dhewe. Moncrotisasi menjadi 7-8. Di sana lakukan cerpen dari nomor punggung 6 ada Dimas ini tulisannya. Disantap karo iki Edi. Daniel menjadi 9-7 untuk Pulau Tondo. Ferdino Travel Tour dan Travel masih bisa. Buritan. Nah, isek nanawat Nando. Gemes aku kayak lagi wes buri putiran. Wah, nah. Ndak mati. Nah, Mas tak pengen nih Mas Rine. Arepe tak pengen aja banter-banter aku ngono jereku. Terus dijelili iki cangkemku. Hei. 98, 89. Dibrok langsung bocah loro. Di sana nomor punggung 4 Tugurejo. Jenenge Iqbal. Ya jenenge Iqbal. Nah. Bene lah apa-apa kok nyendora roh Nah bene. Mumbulin desok. Keduren. Dipikir mumbulin cepet aku karo kuwi. Balapan ye. Sedu ready. Loh, ora lho mumbulin. Tak coba mbene, Mang.
Jelingkit. Nah, po. Olah nang sore ae lek jojok kan angel cah dhuwur. Napa? Napa kene? Nanti Dimas. Golek sukat. Lah sukate bojoku napa goleki? Mangklekmu kowe. Nah. Wah. Po. Akhirnya 11 ya 10 Nandu apa yang terjadi bola masuk tip akhirnya di time out dulu. Nah Ngomongnya apa nih? Wayahe galih main. Iya, Pak. Sarul ya Tung jamu ya gimana gak main terus Coba. Lho, ana buluku arek ngono nyapa ya. kadung jamu era main. Oh, Nando. Boros londol nyarepet banter kuwi. Pulau Tondo. Nomor punggung 6 kembali lakukan serpen di sana ada Daniel. Bisa kena. Heeh. Oh, Cur, kena. Isik kena. Oh, libur neteng. Nando. Nah, isik. Po. Iki Nandona. Ae po. Masya Allah, ini jenenge Sultan. Oh, lengene karo aku dhuwur dawa lengene. Oh, alah. Yo gresik kono. Ayo, dawa lengene ya. Adewe mandek Berarti wong dhuwure ora krana sing dalane mau tangi macet ya, ya. sikile. Takem. Oh, terus sing gampang macet Ah, ya. sikile. Kono kuwi. Hei, Kono kuwi. iku pomo sikile kena dicepet. Kancaku sene kono gak ya? Sandine mlebu tol kita. Oh, iya iya. Kowe kan nyelok tok nyapa lho? Oh, gecek karo Daniel. Bulu Tondo 12, Tugurejo 14. Terus nomor punggung 5 kan jenenge anu. Edi. Sopo jenenge? Edi. Riko kok sukat piye lho? Riko. Nah, Riko. Oh. Enak kita iki. Ora penak kok delokne. Ya penak Edi. Lah iya. Parel. Lah ora penak apa dimainne. Heeh. Edi penak. Napa Edi? Penak. Apa enak pemain poli jenenge Edi? Enak. Ora enak. Nah. Iki jenenge apik-apik banget. Nah. Iki jenenge apik-apik pemain poli. Moco pemain poli dunia Edi apa enak? Enak. Ada Sultan Edi. Tuang komentar tukur ngablak muni. Enak anu jenenge Edi, tapi bocah wireng welek ngono. Wireng welek. Wireng welek ndek. Ora aku ganteng kok. Welek ndek pisan. Kok ya. Wah. Oh. Akhirnya 16 kelulas. Omongnya pemain poli jenenge Edi nasional. Enak lho, Asem. Edi Sukat. Syukur ngablak lek ngono. Nah. Isik le. Ya. Awas le Bulu Tondo. Heeh. Wah. Dikutel cah cilik. Oh ya Edi. Kaya Edi. Lah jejer ke ora termasuk cilik iki Maria. Heeh. Jajare lak padha. Loh. Tina si matamu kuwi. Kok cilik Edi. Kowe kaya rampun lho karo aku. Lah, oh, asem kok ngono temetane. Iki upama nate didurne titik ndak ono to ngene iki. Edi ya Edi. Ya. Yo, 16. Kata Citol Pondo. Pas Sultan. Ya Allah. Tenan. Aku kan Iku cep pemaku 5 cara aku. Koli. Cita golek indas tok.
Apa ya? Ya lek iso tapi. Panji. Oh Panji. 17 15 upama Bocah kena gede balik. ya. Hei. Woi. Oh, cek. Nah, akhir 18 15. 18 15. Samator. Nah, di Saya sana Indomaret sapa to? Apeko. Po. Saya Indomaret. Hei. Hei. Apa dia? Papat. Po. Atet nyapa lho jane kuwi. Ah. Adit jane sawra to iki. Iki karo kita dari awal kan dirancang. Heeh. Wes Dimas anu dadi Sito. Terus karo Ega, Heeh. terus karo Rehan. Rehan dadi Sito. Heeh. Kuwi mesti juara. Lah kok Lah kok enek anu enak kegagalan acara. cinta. Heeh. Akhirnya lagune Kegagalan cinta. Kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Heeh lagune. Dadine ngono kuwi. Heeh. Oh. Kalau begini jadinya ngene kaya Pak. Ah, kuwi Daniel. Daniel bocah Pulerejo Kecamatan Bakung. Udan Awu Blitar. Bakong. Kono Trisula gini PKI kono Mas. Walah kono kuwi to. Loh, masuk lho le. Ben ya Mas. Ben rapopo. Padha. Nah, sing penting kan sik padha. Iki jenenge Parel. Parel iki aja dibanding-bandingke. Putra. Duite karo 50.000 nang bank. Pohon ditek ibu tiri. Heeh. Hanya cinta. Wah, iki Akbar Mas. Iki lokal. Lokal. Iki sekolahan yang Win 1 Tulungagung. Betul. Iki lahir pada tanggal 2 bulan 5 tahun 2006. Tahu turun nang nggonmu urung? Hei. Hei, Dek. kok turun aja. Dek. Dek, ana buke. Ana buke. Iki lho. Oh. Apa? Oh, nek Daniel. Jenenge Akbar. Akhirnya menjadi 19-20. Heeh. Buke delok nek lara lho. Endi lho ibu ya? Kalau nek lara lho. Ibu Daniel mana? Ibuke Akbar. Ya, nek rene ya Ibu Akbar. Delok. Oh, Ki Akbar ganteng, bagus, resik. Takono kok lek lahirnya tanggal 2 bulan 5. Ngono. Heeh. Akbar ki ganteng, bagus, resik, bening, rambutnya ya apik, Bringose ya apik. bringotnya ya apik. Sekolahe ning Win Tulungagung. Heeh, ibu piye? Piye biasa. Kamu. Kaya piye lho? Kabeh kaya dia apa dikelek to ben iki. Ora, kan kowe nyenengne ngono lho. Oh. Kowe cara anu barang antik lho, Mas. Oh. Kowe cara kembang bonsai. Heeh. Dadi kan apik dikene pot kenek ngono kae. Kowe iki cangkem ya celutak jenenge. Menjadi 22-20 Tugurjo. Dari Tugurjo. Nah, Daniel. Hei! Ya Allah. Akhirnya selikur ralikur. Ah, selikur. Masih dari Ferdino. Wah. Iki jenenge adalah Eriko Putratilova. Anake Kasiati. Poh. Nat. Sing nek anake dawa. Selikur. Iki digawe 13 padha ben apik. Enggak ah. Iso iki ke 13 Enggak. padha. Dikutel iki kok. Enggak. Ya. Kesuwan. Iki ngene iki dran-dran. Wah. Nyantol, kurang dhuwur. Akhirnya 24 di time out. Sing time out jenenge Adib. Ah iki cari anyar. Nyantol. Kuwi cara dhuwur titing ka sapa? Ndep ngono. Yudi. Ya Yud. Kok kae ta? Ah, kae. Pedawur ya. Masalah. Ndak umum. Ndak umum. Aku foto ndak kena lakang kuwi. Masuk. Masuk. Po. Era anu
Loh, lakange Yudi tak nggih brebosan kan kena. Kowe iki napa melu guyu kita nyawa? Waduh. Wes ganti nggon ae. Ganti nggon apa enak? Nah, Yudi. Aki. Aki bocah domre jaksa genter. Hoya, hoya. Duwe cetak telu tak papat ngono Kowe nang tengah. Aku nang tengah. Apa ketara kowe? Ora ketara. Kowe nyindak dingklek lho. Dingklek makleng. Pramane lucu lho go dingklek. Kan wis padha. Kowe dingkleke makleng ya lho. Kowe kasih foto arep mboke ngene kae. Mending foto karo makleng. Ora bener nah. Kok ape foto pisan dak paido. Dalam. Piye? Kon ngadeg wae. Dihapus Mas Dik yo. Sama kon. Kon ngomong Balik balik. Kowe iki ndek mripat apa udun? Piye? Wis ngadeg kok kon ngadeg. Batine ngene, ngadeg kok sak monong lho batine. Kowe iki mas. Kita yang ngono lho. Angka pertama untuk Kae. Nomor punggung 8 Toser. Oh, Nando. Ya jenenge Nando. Dalam. Oh. Angka kedua Untuk Nando. heeh. Toser. Ya boning padha karo Akbar kuwi. Bom. Kalau Sahrul Mas. Endi lho Sarul? Kayak benek penakku kan kae. Rul, sementara tangkemmu menang Rul. Oh, kok ndak miso? Alah ngono ya Mas. Kok ndak miso le? Ndak. Ora oleh nek buke. Tak yo isin. Ora oleh nek buke. Tak aku miso. Nah. Oh, dalam. Nah. Nah. Oh. Kena Daniel. Daniel. Iki wis tak nom ngene kabeh niku ya sak totere sak lipirone. Dawa-dawa ngono ya. Hah? Kabeh. Kabeh. MJ-ne dilirik tak. Tapi kan malah UAP. Nah. Ya Allah. Akbar. Bar. Mamamu jarene rene bar. Heeh, kae gawe kudung kae. Endi lho? Mangke anu ning masjid tak aku roh. Masa. Madhep ngalor. Endi lho? Kalau sandingi cacilik kambi abang. Kan iki kasih klambi abang kae. Oh, iki mamanya Akbar kok. Ah. Masyaallah. Ngono cangkemmu lho ngono biasa. Lah ora biasa masuk kayak kowe. Lho, mau balik ning aku nah. Lah piye? Nah, Akbar. Tapi napa kene? Sing dawa. Haki. Haki. Oh, haki ki dingge nyetel anu kae. Haki kae. Loh, kapan nek ganti? Ya sing haki nggih motor ngono kae rusak ngono kae. Haki kena ge ngidek Edi. Aku kan apa? Kalau haki, kowe kon meneng ngomonge.
Kowe anu lek ngongkon meneng undang MC bisu ae. Kok piye lek muni? Oh. Lah persis to. Oh. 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 Lho. Oh. Oh. Penontonnya bingung. Ya kowe kan sukat ya aku ki. Sukat sapa? Bojomu. Jenenge ora sukat lho. Jenenge Indun Sukat Sari. Aku lho ngomong nyeluk Mama Indun. Mas. Duduk Mama Sukat to. Kekel bahasa Kediri. Lho kan. Iki bahasa Kediri lek gue nangis-nangis ki. Gue nyotet ki. Sekarang sementara padha limone apik. Lah wong MC-ne kan meneng dalah kenyek. Akan undang MC bisu ae. Bola akan dilakukan. Dicemas. Wah, montrot. Tapi apik wis satu Apik bisa. juarane. Nah, apik penontonnya lho nguyah dempet. Saking rek apik. Saking lah apik. Ah, aku lihat piro? Kalau diceluk Indun lho Mas. Ndi? Indun ngono. Lah, yo ngono ndelok Indun. Nah, akhirnya poin lagi. Yo kayak mulai nyapa kayak. Lah kok ganti kan PT. Ora nek totoan wae. Oh. Akhirnya Tugurjo 75 suami istri tercinta. Dit Bunur fokus. Pak No. Terus Pak Wibowo. Ibu Hajah Jukri karo Pak Haji Jukri. Ah. Karo Tante Anggi. Tante? Anggi. Heeh. Mak Leng. Napa kok tante? Jenenge Anggi ya kek. Kae. Heeh. Kuwi. Heeh, Mas. Astagfirullahaladzim. Ndak ngotot sih kok. Lah, itu lo tante. Oh, digocek karo kuwi. Nomor punggung 10 iki jenenge Ada Yudi. Ada Yudi. Oh, hakim mlebu neh. Oh, dong. Wah, ini pacarnya piye ya ini? Ya ndangak. Mosok pacare Saedi. Lah, bacane nomor pira? Bacane nomor 10. Ah. Ah. Bacane lho maksudnya. Ayahe maksudnya. Lari apa nyenang? Ya tuh biasanya dilibironi ya ngono kuwi sasa. Ah. Nah. Delok Sahrul lho. Apa lu? Penak kok. Lah senengane ngono Sarul. Penak kok. Poh, masalah iki. Anu, toser mandu. Iso toser ya pukul. Ngene iki lho. Wah. Unggulane kiwa iki. Jajar oleh kiwa. Hei. Anu, dengi anu Sahrul kenapa mulai? Nah, Sahrul arep mulai mutung. Lah nyapa? Hah? Dikira pelosok kandang ini kalah. Oh, terus Terus akhirnya ya balik gitu. Oh, balik malah menang. Dua men. Nah, masuk. Apa Rul? Sesok gak aku tak gua ndek duwe kuwi. Nyapa? Oh, tidak dikeracunan. Sesuk pos ya. Rang dina oleh, lemat dikek Loh. mie. Neng nggone SMK sore, kuwi awan ditering ngono kuwi. Ada seng ngono kae to. Ah, ada seng. Berarti lek masa lho ndek ngenane ngono. Yo. Sesuk wae timbang lho. Domongi atos wae. Esuk Lek iki mengke aku sego goreng, Mas. Oh, enak banget. Kecamatan Ngunut. Po. Enaknya ayam goreng gone Ibu Ada Juwaria kae. Karo sego goreng gone Kabayan. Po. Dek ngenane sego kuning. Aku panggawe lek ngene ku bali desa kek gone ning bali desa anu, Dek. Nah. Waduh. Haki tidak mbok bantu toh, Hak.
akhirnya sebelah pojok gambare kiri. Ya kiri bengok ya. Kuk. Lo persis. Kaki. Sesuk kok kapan ya? Esok wae timbang. Sini sepatu. Kakak tuku kayak apa? Esok wae timbang posisi duwe. Tapi pernah goleng aku. Nah. Oh, akhirnya masih bisa untuk Plutondo. Riko. Daniel. Ije kena nadopan kan no. Nah, mosok ruwet ngene. Nah, Blok po. Anjir ngono sing cilik ya wae ono lho, Bro. Oh. Rolas podo si An. Ah, gambare jaran. Lek Pulosari jarane Rasid. Oh, kalah. Loh, ngapa ora diangkat karo libirone? Oh, pancen gak bayar kok Gini Mas. Apik. Nek Kediri biasanya saya Saipudin sing ngemde. Nek kene cangkem kenye Karo Pak Gun. Pak Gun. Nah, nek Kediri biasanya ketemu karo Saipudin karo Pak Gun. Nek Tulungagung ketemu cangkem kenye. Jenenge Edi. Loh, wong telu. Kowe napa mek ngelokno aku tok? Wong telu no. Sopo ae? Tata mau ngalaran. Sawi larang. Penak kong. Enak dong. Masih dari Plutondo, Nandu, satu cemas apa yang terjadi dari kue? Seperti ini Yudi. 14 podo. 14 podo gambare jembatan Mujang 1 dan Mujang 2. Kok tak Kediri lek bola udah lewat sing Mujang 1. Kono ambruk jembatane. Kon lewat jembatan loro ben rene keteke. Heeh. Lek ngliwati jembatan 1 ambruk jembatane. Cara aku mampir komplek. Kayak tangkeme kan ya. Tangkeme. Tangkeme saru ya. Lek gelem dodol ndelok ora. Ah. Masamu trompat ya. Nah. Wah, ya lek kene. No, nganggo no, rasa rebut kok, Bro. Wah, ya ngono. Lah sampe rebut. Akhirnya menjadi 16-15. Di sana ada Yudi. Siapa? Raja Pani wae. Aja boros-boros nih. Kene lemahnya bahaya iki. Nyapa? Dit fokus. Tak duduk jeglong ngene. Tangkep oge kuwi. Oh, dia mau ngono pakai tangkep kowe. Bene ra apa-apa le. Apa-apa le. Iki laire 22 Oktober tahun 2010. Sapa? Kuwi cerita cerpen iki, Kak. Oh. Akhirnya tuku rejo. Heeh. Apa? Dikai poin ini lho, Parel. Farel menjadi 17 podo blekok montrot. Telepon ki ya 17. Terus duren ya 17. 12. Ngapa aku? Domongnya bocah juri kapenak lek ngutil kan dodok kan rasa-rasen. Bener. Domongnya lon ya Plutondo. Nah, montrot Metu saite. Akhirnya di sana ada Nando. Sang toser, Mas. Tocer dari Tugurjo. Wah, asem. Aku bengi iki ngemcene bocah dhuwur-dhuwur
terus sesuk MC di cah cilik-cilik kan sesuk. Ya esuk. Esuk. Ning gone SMK sore. Ah, cah cilik-cilik. Uang lah akeh penak ya bales. Kene iki kudu gawe kan. Lah meneng kono Nggih, kono paketan. muni ya. Tapi menang kowe ya. Enggak toh. Heeh, kene banter. Kowe banter ae. Nah, Soalnya sono hubungan gak enek sinyal. ya kan. Dalam. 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 Tangkap. Ora. Tak kira arep pengen tangkep kowe. An. Ruwet dah kae. Ora sukat lho, cangkemmu syukur ngablak sikat. Otep. Ora sukat lho. Lek galek kowe ngerti Mas. Nah, lek galak piye? Tumpaki Mas. Oh, galak. Aku baru api tumpaki Mas. Haha. Bene kene nyatune kabeh nyarpen Heeh. nyarpen. Akhirnya poin untuk Tugurejo 20 selikur. Kalah ulet. Ketok 20 selikur kae. Kae jenenge Hakim. Tumpaki Mas. Nah, kuwi galak. Cek. Nah, po montrot. Ayo 20. Di sana ada Daniel. Lepaskan bola Daniel. Oh. Nah, wah sampai gelebak. Pak Is. Aris Upama aku ketarik. dadi ini birone Plutonda wegah. Aris narik kono ketarik Ah, lulu. geleput guluku. Terus toser bocah. Nah, apa kah? Oh, tak kira semprotan. Nah, ayo. Aku nandu. Tenang aku seru lek Riko. Pokoke ya. aku tuwi tadi sore awar karo aku ae. Bene kadung ae. Sore kan awar karo aku dadi titen. Akhirnya ditem karo cah. Ralikor padha le. Ora likur padha. Mas Anggi sesuk ndelok nah. Ya terus Pak Wibowo sesuk ya ndelok nah. Oh apik ya, Cok. Nah, lek Jarul datang ndelok sesuk. Yudi. Kowe nek Yudi. 23 24. Nah, 23 gambare ketak. Kaya Ede. Gak ketak ning ujang tapi bengi iki mung enak ning kono. Ya saiki pindah dadi MC. Delik. Loh, bengi iki ning jembatan dia enak. Ayo montrot. Patikur. Ketake pindah Pak Iko. rene. Kurang sita. Heeh. Kene nduk. Ame nggon kene. Oh arep kletek. Lho. Mata nih. Ganti gon tip. Nah.
jaran. Jancuk jaran. Jaran piye? Lho. Ora gelem wonge. Macam lokal ini. Wah. Lokal tok iki. Ayo budrek. Yo, loro-loro pisan, dilebone pisan. Po, iku njajal karepe. Ayo galih bangun. Ngomongi lemah kene bahaya nggitmu. Sik ditulis cita-cita ke budrek. Lemah kene bahaya nggitmu. Oh. Arepe menang ora sida menang akeh kok. Hei. Ini penak karena bengak-bengak yang delok. Hei. Kowe iki ndelok poli lho, ora sabok-bengok. Ini aneh. Wah, ini no. Isik nah. Isik nah. Hati to, Lek. Akhirnya 24 ayo nah wong lemah kene lho bahaya limang set bisa dadi lan kae mambengi nah mambengi ngono mambengi waduh mambengi arep menang lho ora sida tinggi atas malah dileput. Wah, ya karepe lebone lokal, padha remajan wedi kalah. Ayo. Oh ya. Oh ya. Buka pinci. Akbar mboke sapa jenenge? Pak boten semerep ya, Pak. Lek. Sinten e? Ju. Arep njelepne cangkemku kok. Jaya ado ya. Nggih. Kecamatane Ngasem. Ha. Ngasem. Arep njelepne Kecamatan Ngasem. Gone panggah. Loh, aku sing panggah. Macam aku panggane kene lho. Maksudnya panggah cilik. Oh iya. Oh iya, Pak Budi. Oh, enak ini utangnya sampai lali. Lagi tenan iki. Wong lek gelem coba lapangan utang lali. Heeh. Lali. Asem. Hei. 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 Hei.
Padahal aku nek ndelok tontonan ndak tahu tangkemku meh. Ngene iki tangkeme apa muarem ngono ya. Nah. Apa? Pisan iki kok sampai kalah, tenang. Oke tenanan iki. Engko sing upama kono menang untuk penampilan berikutnya Rehan dan kawan-kawan. Wah, montrot. Upama Nah, di upama sliramu sekar melati. Hei! Bukan menang tangkemu. Wah! Akhirnya kene nat karena balen meletek. Hei! Kowe iki ngrungokno arep ndelokno tipane bengok, gelem kesel. Gak salah. Po, iki kan kagetmu. Nah, po, nah. Ya. Po. Pada dikrukup karo iki kok wong loro. Gek lek ngrukup lho, ngene pisan. Dwi Riki info Mas Husna. Info piye Mas Dwi? Pos di Mata Putra. Kamu di mana? Ah, di sana. Poh masih bisa tertolong. Umpankan. Nah, Iqbal. Nah, akhirnya menjadi 5-1. Oke 2, Pulau Tondo 1. Hah? Engko Gak tak wengan. engko pernah yo 5 engko. Menang efek. Oh, Kok efek to nganu? lah rasido. Oh, Rasido 5, tapi nek gol 5 lho tangkemmu ke lho. Logoku. Lah, ya iya. Edit. Eh, Nekan master. wah, Gede we. Aku ora duwe cara pegel. Ndak duwe aku pegel. Lah wong aku dikancing ning kamar mandi 10 menit lho, bengok-bengok kok ya ndak pegel. Harapan Mas Dwi. Wong megelne panjenengan. Pas nguyuh dikancing nang jaba. Nah. Daniel, pinter Daniel. Nah, apa? Montrot anu sapa bal? Bal kalau bal anu mamamu. Kene ngono kan? Dempo. Nah. Iki. Nah. Ayo. Yo sing mulai ndang mulai cicil cita-cita ben ndak wel-welan ning kono kok. Loh, bayar lah mang, saya kan udah bayar. Iki loh. Ya. Back. Iki loh. Nah. Ayo, bater le. Bater. Nah, yo ngono lho. Nah, yo ana apik menjadi papat 6 gambare nenek moyang. Hei. Dan sana ada Daniel. Ije kenana, ompankan. Nah, ije selai. Oh, Pulau Tondo po. Akhirnya apa kan aku? Nyapa ke? Nyetrum. Geblak kok. Arep nggoling. Geblak gek disiarne. Gara-gara tangkemmu lho. Aku lho arep nggoling. Oh, cacuk. Ya, tekan. Kalian tak tangkem lho. Asem. Ngomong Modelmu ibarat tangkem. Makane aja nyok. Arep nggoling lek kok malah kena tangkem. Aduh. Ora. Makane aja kenyih ae. Ya le. Ya tekan catai. Istighfar sik. Dalah dari kana. 6-7 isan, ada citol mean. Tor. Nah, gitu pinter ngapa nih? Nah. Oh, serasa tumpaknya langsung gecek ngono lho. Piye to Mas Dumane kono? Gelis. Yo yut. Neme piye? Sarepe nem lebih yut kesuwan nek dadak
nyantol. Nemu lu lho. Balik. Nah. Nah. Wah. Ayo. Wah. Iso kalah iki. Lah cara aku ngebon libiro barang cara aku. Kediri kan akeh libiro sing apik-apik. Tapi yo Kediri lho kuwi. Ya no, cuma dileput tangkemmu. Ora tak ngutel lho, Bro. Nah, yo ngono. Tak kok kutel, poh tenang. Iki isi kenana, ping lanjutmu. Nah. Ya tekane ndelok poli apik 15.000. Kerang. 15 coba 20. Lah parkir ora ditunggu pra ilang motormu. Bayar 5.000 cangkeme umum. Nah, ayo. Besok malam kita foto motor apa? Ya, eman. Ya. Nah, nek haki. Nek sing ngadeg kuwi Edi. Besok malam kan ya nek. Aku tetap bal merpatmu. Orangnya gak biasaan. Ayo. Poin untuk Plutondo Ferdino menjadi songo 10. Kemangan. Ngene iki banyak wali liwat no apa cangkeme bikin bunga-bunga iki. Akhirnya di sana ada sapa jenenge wis lho papat dulu. Iqbal. Iqbal. Adik karo. Kalau di birone ndak tau bener e. Nah. Poh. Anggit mau tenan lho iki. Poh. Akhirnya 10-11 untuk Plutondo Ferdino. Nah, betul. Pokok aku ngomong lho ya. Pokok iki kok sampai kalah bablas. Lha iki tenanan iki. Iki terus terang ae wong kadhe ngono kuwi ndek ngiyokan. Pokoknya bablas tenan. Terus engko upama kene balik ya. Upama Plutondo menang, yang akan datang sing main kok Rehan, Dimas. Terus Caput malu-malu tak caput tanganmu. Waduh. Ayo menjadi rolas podo diomongi. Wis teman untuk cangkemku. Legap iya mambungnya dileput di atas. Ongkir betah sampai nangis mulai kok. Kipeng kalah. Ongki mulai. Ongki rasa bengok mulai. Nanti kira menang. Poh dari awal-awalnya kok yo-yo. Poh panggau. Ngapet wani. Temponya ngono kalah. Dia menuntung mulai. Pamitan orang. Ongki. Kalah. Menangis kayak. Lagi gue lagi berapa dari mampungi kisahnya. Nah, poh lagi montret deh. Mereka nih balik ke bunder, ngono maksudnya. Telula podo gambare gajah. Woi. Boh, kowe tak tapal mik lho. Nah, tututin nah. Lha iso to sian. Anggit ngono. Poh, nah, iki jajal sapa? Nah, Ganti toser langsung. nek Iqbal, Yudi, terus iki Nando,
terus sing ibaratnya sing ganteng kae. Yo ganteng ya an. Tapi sing ganteng kae. Yo tos sertok emangan, tuh bejo tos sertok. Apa? Yo. Ya. Nale. Nah, po. Dicomat karo bocah kuwi. Jenenge Farel. Yo. Tadi ini ngomong kayak tadi ya. Tak sunati ngomong. Nah ya apa anggitmu 15 tondo Pardino 14 untuk Tugurejo domongi po angel ijek kompankan lagi kae ijek kena nah iki jajal po akhirnya kena lemah dhisik menjadi 15 podo gambarnya Pak Hakim sitoke tikus hah? Ini telu tok to. Iki sing nyeloki akeh men to. Lah kok nauri piye ngene iki? Ah. Hei. 16 le. Ayo kok penontonnya balik kabeh. Mana ya? Oh, muncrat waduh. Akhirnya 17-15. Di sana ada Dimas Saputra. Lakukan serven. Kita nanti. Ya, sekarang bang bengok-bengoknya betul. Jarangan. Iki lokal lagi, lokalan dari Tugurejo. Oh, ayo, akhirnya podo, jadi podo le, podo abangnya. Ya dari sana ijek kena landu satu cuma dilakukan oleh Haki. Bolulas 16 Nandu ayo do berpedo melebu. Nah wasitnya kan roh melebu anu kan hanya pembantu caranya wasitnya roh melebu akhirnya pembantu ini ndak diinggo. Nah penak dadi MC malah digawe Bener klebet kene lho rada suwi sik. Nah iki jenenge ndak teko 2016. Selawane ganten ono neh. Oh, ganten ono. Iya emang. Kudu suwi ya kanune. Kudu suwi. Coba kucing nek Kudu suwi berarti ceblok. Dipikir berapa detik langsung kode. Aku ngono kuwi. Hah? Wai. Nah, dari Nando menjadi selikur do. Gak, ora tak ganten nih banding ya wis. Nah, ngono ya. Nah. Do cekormu kalau do. Kowe ora mesti tangkemku ya. Nah. Nando. Kok dibrok ini dalil. Iki ya bon-bonan iki. Bocah mbakung kono.
Wah, gua anteng ya resik meneng tapi. Gua loh, Lil. Yuk. Lil. Nah. Apa? Biane loh. Metu ya biane. 22 Hei. Bolo iki kono parane rono bolo. Wah, nah, wes, pisan kas. Nah, isi kena. Iki, nah, po. Lah iya. Aki. Ayo. Le. Apa masalah? Tenang. Iku pomong enake untu dak broto. Untu kowe. Untune kae, ren doren kae. Nek aben. Oh untune sopong dhewe kon mangan kacang ra gelem. Menyak lah. Oh, akhirnya poin untuk Pulau Tondo 20 23 ini kurang 5 genepin selawe ini kurang loro genepin selawe nah kurang sitok wes kurang sitok terserah cantono penak ben mulur hei nah iki ijek kena nah Pulau Tondo wah apa yang terjadi yang melaju di babak berikutnya semifinal putra dari Tugurjo Kediri. Terima kasih Ferdino Pulau Tondo Gunung Tulung Agung. Saya Diriana, kita Maulana dan Ongki Saputra mengucapkan cak bejo-bejo wong kang lali, isi bejo wong kang eling lan waspada. Intina suratul mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam olahraga.